yang sini dulu, oh Oh, sini dari dulu. depan. Oh Aa Wardoyo dulu ternyata. Nanti abis itu Mas Wardoyo. oh, Pak Haji, heeh. Ya. Nanti HE Pak Sandi jangan lupa. Iya. Terus Tarik dong, Yuk. tarik. Aduh, Buat ditarik. pemanasan. iya betul. Ojo lali pawalingku.
mriki. Piye Mas Wardoyo? Oh, nganggo hae ya. Ronde 2 loh ini. Mam, hae mam. Hae mam. Ronde kedua ini HE-nya ini. Sugeng rawuh, Bapak Selamat, Bapak Dardi. Anje. Bablas ki rasa tresno. Aja semelang wong terus tresno kira bakal ayu ora suwe aku balik iso sumanding ana ing sisih Mulyo Pak Sandi. spesial Pak Sandi. Sopo kae rikmo kembang bakung sajak ngawe-awe ireng manis lamun mesem hatiku kesengsem. Jujur ya, tak jujuli kok. Rene-rene Pak Sandi. Ayang Wardoyo. Ayang Ronde kedua. Juragan motor. Iya, iya. Kalau piye aja kaya wong tipis ngono Iso. kandelan Kok Bu. tebel-tebel PT ngene kaya. iki kok ya. Aduh. Mengko setiaku atiku kepengin nglalani Mulyo
urus iki saya pada oplet. Iya. Arep tak urus sih. Keluarga Prima lho di gawe ngetone pengeram-eram lho. Ayo coba. Uamu ki pirang-pirang lho. Heeh. Ngangoni MC kok ra gelem malah kei rokok. Ayo. Salaman tok. Ya. Piye Diten Mas? apa, Arep Bodo amat. dilebokne. Bodo amat. Iki tak kei wekku ki piye apa piye? Bisa, ya Allah. Pak paringi Pak sakne Ya, Pak. Iki Lho iya to. iki saiki tuwek moto duitan iki kok kuwi ya. jane karo duit iki gak perkara duit. Dikai lho. Alhamdulillah nggo kontrol Mas, Iya. nggo kontrol. Syutingan Mas, juragan lho, nyangoni MC 5.000. Kurang 45. Matur nuwun. Mongko setiaku atiku kepengin lalati sliramu sliramu kan anglulung kantolong. Matur nuwun Mas, mugi-mugi beneran panjang umur, sehat selalu, banyak rezekinya, dimudahkan dalam segala urusannya. Penting gak ya? Semar Mulyo Campur Sari. Pak Esandi, Mas Sambo. Besok kita ketemu di Bulu Gadung tuh. Thank you Adija. Senadyan to ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan to mangsa pele ngelingake kabeh labete. Juga untuk tim panitia, monggo Bu Haji Rustam. Tondo moto mertanjani ati tresno sadyan nate gawe gelo ning nyatane wong katon ning moto dibaleni spesial untuk Bobo Adendimo, Adendimo, Cek. selain Ibu bagi saged dados jampi saya ya Nduk ya. Amin. Saya subuh-subuh sik kerjane Eva. Eva ki jam 2 saking senenge di job karo Om Dimo. Jam 2 teko kene. Wis Nduk. teko kene. Oh, Mas Hengki padahal wis mapan. Kepaksa mangkat. Digugah. Ya Allah. Masya Allah, ya Allah. Saking senenge Eva ketemu karo Mas Iki Boga. mergane enek sing digugah. Lah nek aku gak enek sing tak gugah Jomblo kok terus-terusan ya, Dek. Sopire no. Oh iya. Tak simpen ono kamarku. Ati sule. Semar Bundo. Asik luar biasa.
emo yen dadi jalaran Aku iki ya sudi sampeyan lunga mangkat aku lunga makan bengi golek bojo lho. Ayo, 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 ayo. Itu kan Mbak Kia kan. Sampun Mas Bugel. Ada lagi enggak? Keripik gedang, keripik telo Mas Tris. Menika karawuhan keluarga besar Parung.